Roko Samboyo Putro. Senopati Bujangganong Roko Samboyo Putro enggal jengkar saking papan Gunung Muyongir. Menika gambaraken Senopati Bujangganong Mijil saking kutha Bantarangin iya Kadipaten Ponorogo. Kau gambarkan mati Bujangganong ya sinebut Bujangganong mejel saking kutha Bantarangin kang tumuju wonten ing Praja Gedhe saperlu badhe nglamar Dewi Sangga Langit. Patih Bujangganong kang sinebut Bujangganong utusanipun Prabu Raja Kelana Sewandana raja saking Kadipaten Bantarangin. Patih Bujangganong kula nderek patih kula semanggaken sinuwun boten katelopen dindero Patih Bujangganong kaderek dening Temenggung Anom Yudo. Dere akan utusanipun Prabu Raja Kelana Sewandana
gambaraken Senopati, Senopati saking Kutha Bantarangin. Jaga nong kalau engkang sewan batik, kalau semaga Gusti Prabu. Mari kau gambarkan Prabu Rojo Kelono Simandono, Rojo Kang Sekti Mahaboro Berbukti Pawelaksono, Bebasan Ora Tegas,
pak malune pak dewi sisane rito. Dasar rojokan jaye palukon. Songgo langit siro bakal tak boyong neng kadipaten banterangin ya songgo langit Gusti Prabu kula ingkang sowan Gusti Prabu Rina Yongger wong ayu Rina Yongger loh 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 ora lawa tenan Wujudnya songgo langit ora kaya dapuramu Yongger. Wujudnya songgo langit ora kaya dapuramu Yongger. Ah.
Ini Earth.
Cih. Ah. Nggih. Saantawis ngenten kemawon Mas Leri nggih. Nggih, Mas Bubuk. Ya gandongane nggih ngapunten, rada disingkat saiki. Rada disingkat titik amargi wadaripun terbatas. Nggih. Kok dene penonton iki kurang marem ya ben nanggap dhewe. Heeh. Wis pokoke diucapaken matur suwun sanget kagem sedoyonipun penonton bapak-bapak ibu-ibu, adik-adik lan mas-mas. Matur suwun sanget sampun ngempal dhateng putih niki Mas Leri. Yonip. Yonip 521. 521. Eling 212. Ono ganti Mbak Ebul. Wilak versi ini bundan. Nggih. Niki kajate apa Mas iki Mas Leri? Wis pokoke yes, anu reuni bareng temu kangen ngono Mas yo. Iki ajate yo wis semarak tahun baru ngono ae lho, Bu. Wis pokoke nguri-nguri budaya Jawi ngono. Oh. Nggih. Wis pokoke ya sedek kene kabeh iki didongakne mugi-mugi rezekine lancar Mas Leri. Yeah. Panjang umur, sehat selalu. Nggih. Yeah. Wis pokoke matur suwun sanget. Mbok bilih kula sak rombongan wonten kenthang-kenthung anggene ngatur kula nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun. Nggih, wonten kemawon Mas Leri monggo dilanjut. Mas Bubuk iki mau ya diwenehi amanah saking tim keamanan. Nggih. Sebetule waktu usai sampai jam 11 Mas Bubuk. Nggih. Nggih Mas Leri pripun iki? Jam 11 harus selesai. Jam 11 harus selesai. Apa saking tim keamanan niku wau. Kene iki wong manut tok kok. Wong manut. Raga Samboyo Putra ki wonge manut, manut-manut tok ini. Lha iki sadurunge jam 11 ki eman-eman Mas Pupuk. Bintang tamune ndang ditokke. Iya iya kok e. Eman-eman teko ndi bot tuak toban. Tuak toban. Jus, karena jus bagi jadi jus. Bintang tamu kau tua tuban Lamongan babat cepu ngawi. Ayo Mas Bubuk, ditakir langsung baik. Sedalut. Sedalut. Lagi tak bahas yang mang tak tutuk nih mana. Wong ono. Rogo kyo wong manut buk panitia sumben benenan angkei waktu kyo. Ojo anu tuh nak ngomandu kyo yo dua dak nul. Ki mengcak sempakannya gubul. Kene panjang jalan dikerusak model pia panjang oke oke panjang ganong wong manut tok. Nah. Tim cus, us hardin tus, makat ketus, pegel ketus, kentus. Yes, kakak ketus, ngorek tus, ada kakak ketus. Yuk, ditarikan kakak ketus, roga sambil kakak ketus. Yuk, bersama si Jayan Vivia. Let's go! Ready! Masih! Tamu lawas! Let's go.